Rahayu katur dumateng kadang kawula sagung para sepuh-sesepuh kadang putra rama ingkang kawula hormati boten kesupen kawula nderek atur bela sungkawa dumateng keluarga ageng Mbah Slamet ingkang sampun kapundhut sowan ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci. Mugi kelayanipun Mbah Slamet kadang sepuh kita tansah kinampi dhateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Suci, tansah pinaringan sampurna jatining sampurna layanipun utawi roh jasadipun soroh sucinipun saged manunggal jati dhateng ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci saengga pinaringan kamulyan ingkang sayepi wonten alam sucinipun. Saugi para putra wayah ingkang tasih wonten alam bebrayan tansah pinaringana kebak warasan teguh tegen slamet wilujeng anggenipun netrepi darmaning putra tansah amendem jero asma tiyang sepuh kekalih saged mikul dhuwur ugi dumateng asmanipun Mbah Slamet utawi tiyang sepuhipun kekalih ateges sampun ngelurekaken napa ingkang dados sabda-sabdane Kanjeng Rama Heru Cakra. Inggih niku ingkang sinebut satriya lan wanita sejati tansah bekti dhateng ngarsaning Kanjeng Rama Heru Cakra inggih Gusti ingkang Maha Suci. Tansah manggya bagya mulya para putra wayahipun mengker saking sukertane kantuna manggya bagya mulyanipun tansah pinangarenana rejeki ingkang kathah saha ingkang barokah saged damel ngurakapi utawi ngetrepi darmaning putra ingkang sayepi. Mbok pilih namungaken saking kula Bapak Katena saking Tulungagung Tinewon.